syariat agami Islam sekaligus nyaosi pirsa malih ngemutaken malih. Kadang-kadang kula panjenengan sami menika wonten pinten-pinten syariat ingkang lali. Maka wonten kesempatan sonten menika kula atas dasar ilmu kedah matur dumateng panjenengan sami. Sak menika urut-urutane tiyang rabi niku lek munggo syariat agami sepindah menika ta'aruf. Ta'aruf niki sing sakniki lali tiyang menika. Ta'aruf niku lek wong sakniki jarene kenalan. Ta'aruf niki sakjane wontenipun pihak ketiga dugi kekalihipun keluarga ingkang masrahaken putra-putrane. Lah kalau wingi pihak keluarga kekalih menika sampun pasrah dumateng kula minangka tradisine pesantren ugi netepi syariat agami. Dadi mantenan niku sing bener sakjane kudu wonten sing dandani lek wong Jawa. Gus yoga kula badhe dirabi lari niki sae napa mboten kula pasrah dumateng panjenengan. Semanten ugi pihak kakung utawa pihak putri nggih ngonten. Anak kula badhe dipun nikah kalih niki prayogine sae napa mboten niku nggih kula nderek panjenengan. Terus pihak ketiga menika sing dipun ngendikane Allah wonten surat An-Nisa ingkang disebut ahkam utawa hakim menika kedah saged nengan-nengai sing elek ya kudu diomongne elek, sing apik ya diomongne apik lawan niat mboten buka aib tapi timbangane getun bunyi. Kalau wingi Bu Yadi ingkang kula hormati sedaya keluarga besar Pak Suyadi, keluarga besar Jugi Panean. Kalau wingi Bu Suyadi nyuwun tulung dumateng kawula gadah dagangan wedok niki. Prayogine kalih sinten kula pasrah dumateng panjenengan. Cek ketingale keluarga Panean niku ya ana yene nggih pun pasrah kalih kula. Wong keluargane Jalil nggih arang-arang ngendangi Jalil. Berarti kan pun pasrah tenanan kalih kula. Pun setengah saking Jalil menika nggih anak kula. Nggih ketingale nggih pun pasrah kalih kula keluargane Kakung, keluargane Jalil menika. Sasampune sami-sami pangestune kula matur dumateng Bu Suyadi minangka netepi ta'aruf niku wae. Kula nggih gadah jago lanang. Lan jenengan kagungan babon wedok kula nggih gadah jago lanang ning wonten pinten-pinten pangertosan ingkang panjenengan kudu pirsa. Setunggal lare menika kirang ing dalem ekonomine wonten nggih kados ngeten iki nggih dereng duwe penggawean tesih nyantri ngaji nderek kawula. Wontene kados ngeten iki mbok pilih panjenengan kersa monggo lek mboten nggih mboten napa-napa. Duka dipun istihati, duka dipun istikarohi pinten dinten kula nggih mboten ngertos. Ujug-ujug sowan malih kok ngoten ten kula. Sasampune keluargane Pak Suyadi menika nggih ten kula. Kula netepi dawuhipun Allahu yarham Mbah Haris Timyati. Kagungan putra Mbah Lukman Haris Timyati menika guru-guru kawula Jugi Termas Pacitan. Dawuh dumateng kawula, lamun keluargane lamun sing wedok kuwi wis gelem, keluargane sing wedok wis gelem, sing lanang ya wis ikhlas gelem, keluargane sing lanang wis ikhlas ya gelem gendang akad ijab qabul. Niki sing kula maksud ta'aruf. Lah tiyang sakniki maknane ta'aruf niku namung kenalan niku kirang pas. Ta'aruf niku pasrah sida lan orane khitbah lamaran munggah dugi pernikahan niku dipasrahne kiai, dipasrahne tiyang sing langkung pirsa keadaan kekalipun keluarga. Sasampune sami-sami serujuk nggih sampun minggah ingkang nomor kali nggih menika kapan wancinipun khitbah utawa lamaran. Lah sonten menika keluarga Panean minangka keluarga lanang netepi dawuh Kanjeng Nabi senajan sing ngarepi persis niki senajan sing ngarepi Sayyidatuna Khadijah
radhiyallahu taala anha, tapi tetep mawon sing lamar nggih tetep Kanjeng Nabi. Menika netepi dawuh Kanjeng Nabi terus sonten niki wau nglamar mriki. Niki wau sakjane pun ket siang ten pondok, kula bekam niki ngenteni kula bekam niki wau dugi mriki nembe sonten. Gelem ngenteni kiai ra gelem ya tinggalan nang siang kono dinteni terus kula sowan sareng-sareng mriki. Maka ingkang baku sasamune ta'aruf sampun dipun lampahi. Nomor kali menika acarane keluarga besar Pak Suyadi, keluarga besar Lungge, nggih, Tawangrejo menika lamaran ditampi napa mboten kula nggih mboten ngertos, kula namung na'arufi. Terus sakniki kula sesulih atur ken nglamarne ditampa napa mboten lamarane, lek mboten ditampa nggih gawan ki nang digo mulih neh. Wong ora ditampa nyapa kok gawane dideleh kene, ya nang digawa mulih neh wong telah ora ditampa ya rasa dadi atimu Kang Mas Jalil ya sing ikhlas. Wong lamar ra ditampa, ya nang mulih neh, ya sesuk golek neh ora ditampa. Lamun iki engko ditampa iki lamun pomo ditampa, keluarga kekalih kula suwun aja suwe-suwe. Merga netepi dawuhipun Hatim Al-Asam wonten kitab Nasaikhul Ibad sekabehane kesusu niku penggaweane setan kecuali kesusu 5 perkara. Salah setunggal kesusu ing dalam akad ijab qabul. Semanten ugi dipun ngendikane kalih Allahu yarham Asy-Syaikh Imam Al-Bajuri. Pergantian hukum haram dicepetne halale niku luwih apik. Lah niki lek pandeng-pandengan tok niku jangan-jangan ya wis salaman Kang Jalil. Ya ora oleh sakjane. Maka haram mergo ndelok munggah nyenggol. Sadurunge terus niki mengke cek ndang dihalane maka luwih cepet luwih apik. Dene urusan negara mengke dipikir mburi. Sing penting sedaya saged ngijabne waline nggih wonten, kiai ten kiwa tengene dhewe nggih wonten. Dene kok bar diijab siri rabi kok ngurusi urusan ning KUA mengke terus ijab neh ning KUA niku mengke beda soal minangka awake dhewe niku warga negara Indonesia ingkang sae. Dene syariat agamane aja kalah karo hukum negara. Niki tradisine pesantren kudu dicekel ilmu menika. Sameneika tiyang niku mboten tiyang sakmenika ngalah ning hukum Islami, dhisik ning hukum-hukum adat utawa hukum-hukum masyarakat. Maka kula suwun niki mangke mbok menawa lil ditampa. Lek mboten ya Kang Santri nggih nang diangkat. Mbok menawa ditampa kula suwun iki mengke keluarga besar Pak Suyadi nggih pun dangu-dangu kula minangka sing mandhegani ten ngajeng Bapak Jalil nggih wakil keluarga Pak Suyadi uga wong Pak Suyadi menika nggih ngaji kalih kula. Lek kula tata kenek ya ngeten iki lek ora ya wis karepmu dhewe. Lek kula pribadi disuwuni tulung haram dadi halal niku prinsipe luwih cepet luwih apik. Al Imam Asy-Syaikh Al-Bajuri menika lek wonten tiyang badhe mlebet Islam niku rasa didu sisik. Wong lek mlebu Islam ya nang disyahadatne bar kuwi lagi jinabat utawa adus gedhe aja kaya tradisine awake dhewe sakniki kleru. Wong arep mlebu Islam kon adus keramasik bar rampung lagi disyahadatne. Ya lek ning jeding keplese mati rasido Islam. Aide melok nanggung kafire. Dan iki mengke bar dikhitbah rumangsane wis setengah saking separuh dalan wis dadi bojone gandengan goncengan motor ora ndang dihalalne awake dhewe minangka wong tuwa ya melok ketutan dosane. Mergo urusan negara niku angel, golek surat lolosan terus rapak sak piturute niku bocah goncang-goncengan senes muhrim senes mahrame niku tetep dosa. Wong tua tetep melok nanggung dosane. Lek nang dihalane niku wong tua wis ora melok nanggung dosane ditanggung karo Mas Jalil. Maka piantun lanang sing wani nampa qabiltu nikah utawa kula tampi nikah dan kawinnya niku harus horeg mergo kok enek wong gelem nampa janji abote sing kaya ngene. Biyen Mbak Dila lek kleru sing nanggung salah Pak Suyadi, saiki lek kleru utawa salah sing nanggung malih Mas Jalil. Pramila menika kula minangka seseleh atur dugi kekalih keluarga khususipun keluarga Panekan sak sampun niku mengke lamaran dipun tampi
kayak terus madang, kudu madang, syukuran iku kudu madang. Lek renek ya golek-golek ki sego pecel. Nggih madang. Nggih badhe madang minangka wujud tasakurane awake dhewe. Terus kula suwun dek kapan enggal-enggal dipun akad kabulaken. Dene Pak Suyadi saged kondur cepet ya alhamdulillah apa mboten. Wonten ulama kholaf sing pun ngendikane pasrah wali lewat telepon utawa video call nggih saged. Pramila menika rembakan keluarga kekalih kula pasrahaken kula nampi beres pokoke perlamaran iki mengke ditampi aja suwe-suwe. Niku mawon dene urusan KUA urusan negara dipun lampahi kalih mlampah sak sampune lare kekalih menika halal. Terakhir Bu Yadi menika larine Jalil sing cedhake Mbah Mudin niku rambuté gondrong nek Mbah Mudin. Niki Jalil rambuté gondrong sakniki pun kula potong dene mengke kok bar rabi gondrong nggih nyuwun pangapunten wong Jalil menika nggih santrine Mbah Yai Sudi sing sampe sepuh rambuté gondrong nggih. Dene pengen endhek niku niru kula lek pengen gondrong niru Mbah Yai Sudi. Sedaya wonten sanate. Kula suwun nggih pangertosane panjenengan. Dene menika pendereke niki jamaah Dung Panji niki jamaah Kerang Tawang Rejo menika Pak Kuwe nggih. Sing panekan menika bapake nika adike niki Saipul. Jeneng ya Saipul ra gede-gede kok. Niku nggih mondok nggih kula nika pendereke menika ibuke niki. Iki ibuke terus menika sinten? Budene, lha menika kula ki dereng tepang. Oh, ibuke Sambo nggih. Terus mbuh niku rombongan apa kelan. Terus melok akeh pokoke. Nggih, niki sing kula tepangaken sing ten mriki mawon. Oh niku kula mingket ten pundi sampean melok kula ngaji ning ndi melok ae niku jamaah brudak-bruduk utawa jamaah romli rombongan liar. Niku mawon ingkang saged kula tepangaken ingkang kula aturaken pokoke sepindah malih kula matur Bu Suyadi dalah sekeluarga sedaya lek sak sampune niki mengke dipun tampi lamarane gek ndang cepet halalipun utawa akad ijab kabulipun. Ten mriki nggih monggo dipun asta ten pondok nggih monggo. Soalnya menapa kadang-kadang masyarakat niku nyapa to kok dadak siri lati dadi omongane masyarakat badhe disalap ten pondok nggih monggo ten mriki netepi syariat ben masyarakat tambah ngerti nggih nyumanggaaken. Akhiran menika ingkang saged kula aturaken wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal 'afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sanget Gus. Sedaya ingkang katuraken sudah males sedaya ingkang hadir niki ngira ngurus senajan pun sepuh nggih melu ngaji. Dene nek jaman riyin kula dereng kentenan enten Gusti sing kendel ngeten iki. Cara kula nggih malah leres nek bahasane kula LCLB. Lebih cepat lebih baik lebih berkah nggih oto suwi selama mbuh angin nggih. Niki kula ki apa nggih diamanahi kalih Pak Yadi ini kali kula kan pernah besan. Oh, yogane Pak Yadi sing bajeng dados mantu kula. Oh, sing kakung menika. Nggih, Mas. Iki lek mboten saged wangsul, hari ini mboten saged izin. Niki kula tak maturken sing duwe wenang. Nggih, nggih kula tak matur. Nggih, nggih. Ora jakatnya. Iya. Lu mau tuh yang tadi dijelasin. Alhamdulillah. Jenengan mireng sedaya panglarenipun dipun tampi. Jadi selajengipun perkawis mengke yang diaturi Gusti niki mungkin ajeng dipun nikah rumiyin kula mboten saged melangkah tetep nenggo posting Pak Suyadi. Nek kula matur perkiraan nek mboten seminggu niku badhe wangsul. Dan niku pamane nuwun Gusti nek upama dereng saged wangsul, saniki itu sistem semenjak adanya HP Android niku nikahne via napa jenengku sing padha ndelok HP-ne enten krungu suarane enten macem pareng. Kula kinaten dene enten kawan Ataman nggih ngoten niku. Mantene Jalir ten luar negeri, mantene Dukun ten Indonesia. Kawan niku nikahipun via mawi teknologi. Nggih pun dados semanten nggih jagani sing mboten saenika memanfaatkan teknologi pareng karo yang ngaten pareng. Pun mangkaken iki pun deal nggih. Pun jelas panglamun tampi
amal saking Gusti kula enten mami iki nggih alhamdulillah lebih cepane pancen nggih. Nggih. Wong nggih pun kita Nggih, kesane dongane Mbah Mudin nggih, sakune ditampi lamarane. Monggo Mbah Mudin berkah dongane riyen Mbah Mudin. Nggih, nyuwun sewu dipun dongani selamat mawon nggih. Iki sedaya kula hajat lan niat kita sami-sami disipun dipun pakai hayati lan iki masalah yang sebelum mungkin dikandung ridhanipun Allah subhanahu wa taala. Amin, amin. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa sallim wa radiyallahu anhu wa baraka bi sahabati Rasulillah ya alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'minu bi rabbil majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa nustanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyin wa ala alihi wa sallam taslima. Bi qadri ataqati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fil jasadina wa jahana fil mizan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Suril Fatihah. dipun rapi piye tugas niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nanti tatanan dengan jaringan kali ini wawasan ayat-ayat suci Al-Quran dengan tengkatan santri menuju Muktalibun sebelum kawo aturakan nun. Bismillahirrahmanirrahim. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن
huda inna qur'anal fajri kana mashhuda wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul aliyyul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Nanti tatanan sejarah nomor 3 dan khotbah nikah. Pramili saya menikah kantor madang jenabun kusuap sasana mandoya atur seluruh tumuli kaula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا خير نبي أرسله اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وذويه أما بعد فإن النكاح سنة من سنن الأنبياء وشعار من شعائر الأتقياء به يجعل الله البعيد قريبا والقريب حبيبا والأجنبي نسيبا قد ندب الله سبحانه وتعالى إليه وجاءت الآيات والأحاديث حاثة عليه فمن الآيات قوله تعالى وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم وقوله تعالى والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ومن الأحاديث قوله صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني وقوله صلى الله عليه وسلم إذا أتاكم من ترضون دينه وأمانته فزوجوه إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير ثم إنه يجب على الولي لموليته أن يختار لها من يوثق بدينه وأمانته فلا يزوجها فاجرا ولا كافرا ولا فاسقا شريرا ولا شارب الخمر سكيرا أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويجب على الزوج أن يحسن خلقه مع زوجته وأن يتحملها في بعض حقه وأذيته فلا يضربها ولا يشمتها ولا يؤذيها قد قال الله تعالى وعاشروهن بالمعروف ورد في الخبر أن آخر ما أوصى به رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال الصلاة وما ملكت أيمانكم لا تكلفوهم ما لا يطيقون والله في النساء فإنهن عوان في أيديكم أخذتموهن بأمانة
واستحللتم فروجهن بكلمة الله هذا ونذكر خطبة الحاجة التي خطبها رسول الله صلى الله عليه وسلم حين زوج سيدتنا فاطمة من سيدنا علي رضي الله عنهما فقال ونطق بأفصح المقال الحمد لله المحمود بنعمته المعبود بقدرته المطاع بسلطانه المرهوب من عذابه وسطوته النافذ أمره في سمائه وأرضه الذي خلق الخلق بقدرته ومزيهم بأحكامه وعزهم بدينه وأكرمهم بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم إن الله تبارك اسمه وتعالت عظمته جعل المشاهرة سببا لاحقا وأمرا مفترضا أوشج به الأرحام وألزم الأنام فقال عز وجل من قائل وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا أما بعد yang sama-sama kita hormati beliau Romo Kiai Haji Zuhdi Tafsir, pengasuh Pondok Pesantren Salafiyah Cokro Kertopati, yang sama-sama kita hormati beliau Akhil Al-Kabir Al-Karim panjenenganipun Gus Khairul Anam, Ketua Yayasan Pondok Pesantren Salafiyah Cokro Kertopati, sedaya para duriyah Pondok Pesantren Cokro Kertopati, para asatidz ingkang rawuh, yang sama-sama kita doakan bersama calon mempelai Mas Jalil kalian Mbak Dila, sedaya para rawuh, para hadirin yang menjadi saksi kebahagiaan mereka berdua, barokah sedaya panjenengan hadir, mugi-mugi kebahagiaan senantiasa lumeber dumateng kula panjenengan sami, amin Allahumma amin. Sedikit yang saya sampaikan sesuai Kanjeng Nabi pernah amala kramaaken ngrapiaken putrinipun Sayyidah Fatimah kalian Sayyidina Ali, yang di dalam khutbahnya insyaallah tulisannya fa innal umura kullaha biyadillah, panjenengan kedah mangertos bahwa semua kejadian-kejadian itu sesuai dengan kudrahe Allah, sesuai dengan kersane Gusti Allah. Yaqdi fiha ma yasha wa yahkumu ma yurid. Allah pasti akan melaksanakan apa yang menjadi iradahnya, akan mewujudkan apa yang menjadi keinginan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan sebaliknya, seberapapun kita kemudian berusaha merencanakan sesuatu apapun sebaik mungkin, tetapi kalau Allah tidak ngersakne, Allah boten ngersakne kanthi iradah, maka rencana tersebut tidak akan sesuai, tidak akan realita terjadi di dunia ini. Termasuk kemudian wala yajtami'u ithnani wala yaftariqani illa biqada'in wa qadari. Calon kedua mempelai Mas Jalil, Mas Abdul Jalil kalian Mbak Dila merupakan manusia-manusia ciptaannya Allah yang sebelumnya satu dengan yang lain tidak kenal. Mas Dila
Ben boten sepakat. Mas Abdul Jalil dengan Mbak Dila sebelumnya tidak pernah berencana kalau kemudian akan dipertemukan, tetapi karena kemudian Allah menyatukan yajtamiul insan wala yaftariqon, insya Allah dipertemukan pada malam hari ini dengan ikatan yang suci. Allah menjaga ikatan tersebut sesuai dengan qada dan qadarnya Allah. Wa amruhu yajli ala qada'i. Semua perkara-perkara yang terjadi di dunia senantiasa sesuai dengan qada dan qadarnya Allah. Wa qada'uhu yajri ila qadari. Qadanya Allah akan terjadi di dunia sesuai dengan qadarnya Allah. Walikulli qada'in qadar. Setiap qadanya Allah pasti bersamaan dengan takdir. Walikulli qadarin ajal. Setiap takdir pasti ada waktunya. Sing rung kaya Mas Jalil tenang, semua pasti ada solusinya. Takdir akan berjalan, dipertemukan dengan siapa, di tempat mana, Allah yang lebih tahu daripada model-model rencana cacat niki. Termasuk Mas Jalil kalian Mbak Dila dipertemukan murni karena qada dan qadarnya Allah. Allah pun kemudian yang Allahumma yasha, mudah untuk menghapus sesuatu yang tidak dikehendaki oleh Gusti Allah. Menikah merupakan sesuatu pertalian yang suci, merupakan ikatan yang suci. Di dalam Al-Quran nikah disebut sebagai mitsaqan ghalidha, janji yang suci, janji setia, janji yang tulus. Makanya Mas Abdul Jalil sampai kudu ngerti, fa innan nikaha sunnatum min sunanil anbiya. Nikah itu termasuk salah satu tindak lampah dari para nabi. Wa syi'arun min sya'airil atqiya, termasuk cara syiarnya Islam adalah dipertemukan wanita dengan lelaki yang sebelumnya bukan siapa-siapa menjadi orang yang istimewa. Bihi yaj'alullahul ba'ida qariba, karena kemudian sesuai dengan kekuasaan kudrahnya Allah, sesuatu yang jauh menjadi dekat. Wal qariba habiba, setelah dekat kemudian saling cinta, saling mengasihi. Wal ajnabiyya nasiba, orang yang kemudian belum siapa-siapa, bukan apa-apa, akan menjadi orang yang istimewa. Mbak Dila pastinya akan menjadi orang yang istimewa di kehidupannya Mas Abdul Jalil. Begitu pula mungguwe Mas Abdul Jalil dan Mbak Dila, keduanya ini orang yang sama-sama diistimewakan oleh Allah. Maka dari itu yang terakhir, setiap manusia itu menjadi pemimpin. Kalau menjadi pemimpin mempunyai kewajiban atas apa yang dipimpin. Minimal memimpin keluarganya, memimpin anaknya. Kalau sejumlah ya memimpin diri sendiri untuk kemudian taat kepada Allah. Mas Abdul Jalil sebentar lagi sampai akan sah secara syariat Islam menjadi suami untuk Mbak Dila. Kewajiban-kewajiban sebagai suami yang sudah sampai pelajari di Pondok Pesantren Salafiyah Cokro Kertopati, di kitab-kitab kuning sampeyan, jangan sampai dilupakan, dimatlaah, dibuka. Di antaranya wa yajibu 'ala zauji ayyuhsina khuluquhu ma'a zaujati. Seorang suami niku harus berkewajiban menjaga akhlaknya, apik karo bojone, apik karo calon istrine. Walaupun istrine misal galake sak renek sing ngalah nih, tetapi kewajibannya harus tetap berakhlakul karimah terhadap istri. Wa ayyatahammalaha fi ba'di haqqihi. Kalau kemudian sudah qabil tu, panjenengan wajib
untuk bertanggung jawab atas semua hak-haknya seorang istri, berkewajiban menafkahi, berkewajiban kemudian mengingatkan wayai sholat, ayo sholat, wayai majlisan tengene gusaan diingatkan, wayai sowan tengene mbah yai diingatkan, karena kewajiban seorang suami adalah kemudian mengajak sang istri di dalam mahligai rumah tangga satu kesatuan untuk meraih ridhonya Allah, taat patuh sesuai dengan syariat Islam. Sehingga Mas Abdul Jalil fala yadribuha wala yashtimuha wala yu'liha, jangan sekali-sekali kalau panjenengan kemudian sudah ngerti seninya berumah tangga, pasti terkadang tidak ada kecocokan, kadang berbeda pendapat dan pendapatan biasa, tetapi jangan kemudian emosi panjenengan sampai luapkan dengan falayat ribuah. Jangan sekali-sekali gaya fisik, jangan sekali-sekali berbicara kotor terhadap sang istri, karena Allah kemudian menganjurkan di dalam ayat Al-Quran, wa'ashiruhunna bil ma'ruf, bermahligailah, berumah tanggalah, bergaullah dengan istri dengan baik, dengan benar, sesuai dengan apa yang kemudian telah dipelajari di Pondok Salafiyah Cokro Kertopati. Terakhir, Mas Jalil kalian Mbak Dila berdoa, ndonga datang Allah, mugi-mugi setelah ini kemudian dikaruniai generasi penerus yang meneruskan mondoke Bapak Ibu ning Pondok Pesantren Salafiyah Cokro Kertopati. Kanjeng Nabi dawuh ne, adibu auladakum ala thalathi khisalin. Cukuplah 3 untuk kemudian kita mengajarkan, mendidik sang anak. Hubbi nabiyikum, arahkan anak-anak kemudian bagaimana cinta datang Rasulullah, cinta bersolawat, cinta bersedekah dan seterusnya. Wa ahli baitihi, dan cintalah orang-orang yang cinta datang Kanjeng Nabi. Senengo Mas Jalil karo keluarga lah wis duwe anak gembruduk bareng, walaupun duwene motor goncengan, anake 3-4 ra sedeng boten napa-napa, diajak kemudian dikenalkan remen dateng alim ulama, dikenalkan ben seneng sowan dateng tiang-tiang engkang alim, dateng Mbah Yai. Dan yang terakhir wa qiraatil Quran, ajarkan kemudian anak panjenengan ben oleh syafaati Al-Quran, iso moco Al-Quran kanthi benar. Ketiga-tiganya ini insya Allah untuk hari ini tidak akan didapatkan kecuali ayo anak-anaknya diniati, walaupun rong duwe anak di pondok nih. Mugi-mugi sedaya angsal barokah manfaatipun, amin Allahumma amin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa liwalidayya wa liwalidikum wa limasyayikhi wa masyayikhikum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن
matur dumateng panjenengan Bapak Romo Kyai Judi Tafsir, kula nyuwun tulung panjenengan nikahaken anak kula istri ingkang nami Afriska Ardilia Putri pikantuk sederek Abdul Jalil Kak kanthi ginakaken mas kawin kasebat dipun bayar kontan. Kula sumanggaken. Nggih. Matur nuwun. Pasrah panjenengan dumateng kula badhe ngijabaken putra panjenengan putri mugi-mugi dipun ridani lan pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bener jenenge Abdul Jalil ya. Abdul Jalil bin Supeno. Calon bojomu Afriska Ardilia Putri bin Suyadi ya. Lawan mas kawin 642.000. Ya. Nganggo 2.000 beli apa? Ada susuke lebih. Katanya susuke gimana? Duitmu 645 terus sing jadi jelas duitmu piro? Ora yang susuke. Boleh susuk. Mari didelok sik. Itu. Telemejo pengen roh. Soalnya aku tahu ngijabnya ngono kuwi kan susuk. Terus wali pas ora nggawa susuk dadak ngijole nang toko. 600 lah susuk iku. Oh di kelas berarti mas kawine 650. Apa tetep 642 sing susune piro? Susune 8.000 kuwi mbok ikhlasne yang sapa? Kang jenengan. Siji, loro, telu, papat, lima, enam ya. Berarti iki gak susuk ya, tapi sing anu ki mbok infakne nang orang tuamu. Ayo, kalau mau aku ya bisa. Kau jangan. Sekarang kita boleh berbun ya. Saksinya sinten? Tunggal iki. Oke. Terus sing donga sinten iki? Lah kowe iki bagianmu apa? Mungkin sing donga Mbah Yai binate gede. Pinongko protokole. Oh, ngoten, nggih, Pak. Kowe latihan ora? Latihan ora. Kowe ora latihan omonge wis iso bae lali. Piye? Ora. Jare mamane ngene. Kowe nek wis
dibayar kontan nek tak ngenekne kowe aja muni dibayar kontan lho ya. Ya, kula tampi lho ya. Soale sing kepungkur kae pondok kan dibayar kontan ngono. Kowe kok melu-melu. Ya, ya wis. Monggo sareng-sareng jamaah ingkang minulya kita istighfar lajeng sholawat kanthi bening lan wenihipun manah mugi-mugi pernikahan menika dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala sehingga saterusipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah ingkang jejodohan boten namung teng alam donya tok tapi dunya rawuh akhirat. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ujawi juga ngalama amarakum bihi min imsakin bi ma'ruf au tasrikin bi ihsan. Jalil Abdul Jalil bin Sukeno seliramu tak nikahake tak kawinake karo Apriska Ardilia Putri binti Suyadi sing diwakilne maring aku kelawan mas kawin 642.000 dibayar kontan. Kula tampi nikahkan kawinipun Apriska Ardilia Putri binti Suyadi kanthi mas kawin kasebat dibayar kontan. Pripun? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainak ma fi khairin. Allahumma alif bainahuma kama Allah tabaina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama Allah tabaina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama Allah tabaina nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa khadijah kubra bi rahmatika ya arhamar rahimin ya man manuzal ihsan qad ngamakul khalaiki manuhu sing ilik jatine rasa sing rasa sejatine ingsun yen kabul panuwun kita yen kabul niat kita yen kabul sejo kita bi rahmatika ya arhamar rahimin sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bila makaten para jamaah sampun kita laksanakaken kanthi tertib lan mugi dipun barokahi dening Allah Subhanahu wa taala khususipun manten kekalih lan ugi dumateng kula panjenengan sami tansah dipun tata dipimpin dibimbing dipun arahaken dening Allah ing dalem gesang kita sehingga dados nang ibadah ingkang dipun tampi lan diridani dening Allah Subhanahu wa taala. Akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bojo meneh iki kali ya. Oh, asik Bapak. Hablul Qiyam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina fahtafat
مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفيقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم نرجو من فضل المولى اقضي حوائجنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه بشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه محمد نبي آخر زمان رحمة bagi umat di seluruh alam Nabi Muhammad mataharinya dunia kan bersinar abadi sepanjang zaman Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita
Wahai kaum muslimin muslimat, sampaikan salawat salam. Ya Rabbi salli ala Rasul li Muhammadin sirril ula. Ya Rabbi salli ala Rasul li Muhammadin sirril ula. Wal anbiya wal mursalin al-ghurri hatman awwala. Al-ghurri hatman awwala. Al-ghurri hatman awwala. Jeung Nabi Muhammad dilahirke ana ing Mekah dina Isnin rolas Maulud tahune tahun gajah. Tahune tahun gajah. Ibune Siti Aminah, ramane Sayyid Abdullah, garwane Siti Khadijah, karo Siti Aisyah, karo Siti Aisyah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Siti Hafsah, Siti Saudah, Siti Ramlah, Siti Maimunah, Indun Zainab, Siti Safiyah, lan Siti Juwairiyah, lan Siti Juwairiyah. Bulan Sayyid Ibrahim, Sayyid Qasim, Sayyid Abdullah, Ummi Kulsum, Siti Zainab, Ruqayyah, Siti Fatimah, Ruqayyah, Siti Fatimah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Hamzah Abbas iku pamane, Utsman Ali iku mantune, Abu Bakar rasa pohe, man hijra kubure, Madinah hijra kubure. Hasan Husain iku putune, Abu Thalib iku pamane, Abdul Muthalib iku simbahe, Sofia iku bibine, Sofia iku bibine. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah.